Menek pogo goreng sego berkat pangan nek wajan. Tangi turu langsung buka gledheg ijeh ana sego berkat sak wakul nggone slametan pake membengi. Aku langsung ngedunke kayu saka pogo. Lanjut ngulek bumbune. Tak wenehi ndok karo tak wenehi cambah. Seasoning uyah moto. Pake iki paling seneng sego goreng ngene iki. Iki mau pake wis mangkat lunga becek eneng sing digawe soalé. Sego gorenge mateng, gage-gage maem. Nek mangan nek wajan ngene iki kelingan ge aku isih kelas 2 SD mbiyen. Angger bali sekolah goreng sego karo kancaku tak pangan nek wajan ngene iki bareng-bareng.